Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Biniadilillahi ta'ala. Wa ridha Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Ila hadratin bil Mustafa Sayyidina Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa thumma ila hadrati Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Wa thumma ila hadrati Sayyidi Syekh Abdul Hasan Al-Asy'ari. Wa thumma ila hadrati Sayyid Abdul Malik bin Niyas bin Yahya. Wa thumma ila hadrati Syekhina wa mursyidina wa murabbi ruhina Maulana Al-Habib Muhammad Lutfi bin Ali bin Hashim bin Umar bin bin Yahya. Atalallahu amra fi siyah wa afiyah. Wa li jami' masyayikh dar tauhid al-asaniyah. Wa li jami' al-muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat. Min masyariqil ardi ila magharibiha. Barriya bahriya khususan aba'ana wa ummatina. Wa ajdadana wa jaddatina. Wa ustadana wa syekhana. Wa man syekha masyikhina wa liman ista'ana bisabih. Wa nakhusu khususan sabi hadzal kitab an-Nas'udiyah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullah ta'ala wa nafa'an nabiyya bi'ulumihi wa maddana bi asrarih wa ada alina min barakati fid darin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa radda lan wastamuka apa anna amudan apa stune kayu cagak min nur saking nur iku waqifun iku ngadeg baina yadayillahi ing dalem ngersane Gusti Allah. Fa idza qala mangkatat kalane maca sapa al-qailu wang sing ngucap ucapan kalimat la ilaha illallah ihtazza mongko gunjing atau bergetar apa zalika al-amudu apa mengkono cagak yang kulo mangko ngendika sinten Allah taala lau marang cagak uskun meneng sira yang kulo mangko matur apa cagak kaifa askun kaifa kaya apa askunu meneng kula walam taghfir lan boten ngapunten panjenengan lingka ilaha marang tiyang ingkang maos la ilaha illallah kaya kulo mangko ngendika sinten Allah taala qad ghafartu taman ngapura ingsun lahu marang wong sing maca la ilaha illallah fayaskunu mangko seketika meneng anteng apa cagak mau. Wa qala alaihi salatu wassalam subhanallah nisful mizan walhamdulillah tamla'uhu wa la ilaha illallah laisa laha dunallahi hijabun. Terus kemudian iki menerangkan tentang kalimat la ilaha illallah, zikir kalimat la ilaha illallah. Telah terjadi suatu kejadian anna amudan min nurin waqifun baina yadayillahi. Bahasanya suatu cagak, suatu pondasi saking nur iku berdiri kokoh ing dalem ngersane Gusti Allah. Kersane Gusti Allah suatu cagak iku berdiri kokoh. Fa idza qala al-qailu la ilaha illallah ihtazza dzalikal amad. Maka ketika orang-orang hambane Gusti Allah sing ngucap berzikir kalimat la ilaha illallah, maka seketika pondasi tersebut, cagak tersebut iku gunjing utawa bergetar obah-obah. Merga ana wong sing zikir nyebut asmane Gusti Allah yaiku la ilaha illallah. Terus kemudian fayaqulullahu taala lahu uskun. Maka Gusti Allah berkata kepada cagak tersebut, uskun, diamlah. Maksudnya menengok, aja bergetar, aja obah-obah. Fayaqulu kaifa askunu walam taghfir li qailiha. Terus kemudian cagak tersebut matur marang Gusti Allah. Bagaimanakah
kaula isa anteng Gusti Allah. Nek jenengan boten ngapura, boten nyepurane wong sing ngucap kalimat la ilaha illallah. Jadi ora iso anteng nek cagak iku mau ketika ada orang sing menyebut la ilaha illallah, cagak tersebut ora iso anteng. Mergo Gusti Allah orang ngepurani. Tapi di sisi lain kemudian Gusti Allah jawab ngomongi marang cagak iku mau. Faqulullahu ta'ala qad ghafartu lahu fayaskun. Gusti Allah ngomongi marang aku nyepura marang wong sing ngucap la ilaha illallah iku mau. Maka ketika cagak tersebut anteng ora bah blas. Jadi cara mana banget utamane zikir marang Gusti Allah. Ning kene dibahas yaiku la ilaha illallah. Tapi ora cuman la ilaha illallah. Iki cerita saking la ilaha illallah, tapi sing dimaksud zikir marang Gusti Allah yaiku ana akeh. Subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar, karo la ilaha illallah. Wa waradalan wastu maqab aidan halimane apa annal abda apa stune hamba idza qala la ilaha illallah nalikane ngucap sapa abad ing kalimat la ilaha illallah lam tamurra mongko ora liwat apa ucapan kalimat la ilaha illallah ala sayyatin ing atase keolonan fi sahihatin ing dalam buku amal illa mahat angin lebur apa kalimat la ilaha illallah ha ing sayyi'ah hatta tajida ing nemu apa la ilaha illallah hasanatan ing kebagusan patas kunu mangka anteng apa la ilaha illallah ila jambiha marang sisine hasanah. Terus diceritakan juga bahasanya ada seseorang hamba ketika ia mengucapkan kalimat la ilaha illallah, maka ucapan la ilaha illallah tersebut la ilaha illallah tersebut itu tidak akan berhenti untuk menerobos buku amal Allah sehingga ucapan la ilaha illallah tersebut menemui kebagusan dari orang tersebut, menemui catatan kebaikan hamba tersebut. Maknanya ucapan kalimat la ilaha illallah itu ngelebur keolonane orang sing mengucapkan. Iku keutamaane. Patas kunu ila jamia. Dan ketika ucapan kalimat la ilaha illallah tersebut telah menemui catatan amal baik seorang hamba tersebut, maka ya lagi berhenti. Manane saonone dosa sing diliwati karo kalimat la ilaha illallah iku insyaallah dilebur kalian Gusti Allah. Wa warada aidan allau kanatis samawati sab'u wal arduna sab'u. Wallahu a'lam bishawab. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.